sadèripun potong tumpeng sumangga sesarengan kula panjenengan sami nuwun dhateng ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa kita ndongaaken dumateng panjenenganipun ingkang minulya Bapak Dr. Vijay Isparan saha kita nderek ndongaaken panjenenganipun Bapak Yosef Ismak mugi anggenipun ngasto mimpin perusahaan Hyunet wontening sak indening bawono tansah manggi widodo wijeng boten wonten rubido nir ing samikulo sumunggu sesarengan kita badhe amaosaken pandum Duh Gusti Pangeran ingkang Maha Kuwasa mugi panjenengan paring rahmat, paring kekuatan, paring pitunjuk, soho paring kesuksesan, soho paring karahayun kemakmuran dumateng panjenenganipun ingkang minulya Bapak Datuk Dr. Vijay Isparan soho panjenenganipun Bapak Yosef Bismak anggenipun mimpin perusahaan Hyunet wontening sak indening bawono tansah manggih widodo wijeng nir ing samikul sawontenipun ambalarsa ingkang kaping 18 dalu punika saestu Allah Gusti ingkang mukos ngijabahi panuwunipun para bapak saha para ibu sekalian ingkang salajengipun potong tumpeng kula sumanggaaken panjenenganipun Bapak Sati Sinati Raja soho panjenenganipun Bapak Zir Mayer sumangga katon. To all ladies and gentlemen, before we do the kraton ceremony of tumpeng cutting, let's we all gather in silence for a few minutes. Let's together we pray to God, the only God of kindness and mercy. We kneel before you, my Lord. Please give your blessing, strength, guidance, and great success and prosperity to our beloved leaders, Datuk Dr. Vijay Isparan and Mr. Yosef Bismak, in leading our 14 years company QNET on this earth. May God fulfill our deepest prayer. God bless. For the next processions of Tumpeng Cutting, will be led by V partner Sati Sinati Raja and QNET Managing Director, Mr. J.R. Mayer.